Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Ketoke wong kaya ngene iki kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Yes, Anggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet nih, ora usah melu. Apa meneh kowe sing kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Bapak, wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah. Den, apa? Ini lho hartane arep Jawa. Endi? Niku semampir teng Gensak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngeten mawon nyuwun pamit bareng. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Petro wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa, yen diutus bapakmu duwe perlu apa. Nanging yen to kowe diutus sepundhenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petro. Matur sembah nuwun sinuwun. Kemareng kula ngaturaken tebas siti sekul binung teling kulon klopo. Ampun ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula mun atur rasa paduka Sang Nata. Iya Petro, ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Kok sing diutus kula? Niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng negaring Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes lho. Tembungmu piye Petro? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darmakusuma, nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darmakusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petro nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula Den kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa to, Truk? Wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan. Mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandaraka. Kowe matur apa sing tak weling." Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring kenging Bu Dewi Madrim kalih sinuwun Prabu Pandhu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petro. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktahi karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewang ana aku. Kowe nyawang aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Madheg ati kula.
Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok le ngendika groyok-groyok ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengin nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, Nekula Sedewa aja dikiwakke, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Mergo kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjena marang Sinuhun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa, panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara, watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sembodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku wong lho niku nderek Ndara Janaka suwe, watake ngoten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka, apa kakang-kakangmu ra iso muktekke? Kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggato aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinamipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara Nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak mung apus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane Sinuhun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati. Nya Petruk iki aturna anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa wondene sertifikat iki men digadekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu e, Gong. Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun. Nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dingendikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun Sinuhun Prabu Saryapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun pertikelipun jenenganipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung prayogi gandeng samangke kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa. Samangke menawi jenenganipun mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra Nekula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene Narendra Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun Nekula Sedewa babagan negaring Mandaraka. Kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk kandhung bolong Rama Prabu. Jaja muntap ler kinatap duka yayasinepe. Petruk kocak mundarandir.
Hitep nyomangolon Caka wadanane rombaranang ing Pedro lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina ya kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula aku ingkang bakal meni mangsulan karo kowe babakan Nakula Setiwa kene kepengin ngrengkuh negara Mandalaka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandalaka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryawati? Aku menut dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana ora sata tampa. Wala keras iki kok. Engko malah kaya ngene. Wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah, Truk, yakin. Asli wis tak arep kowe nganggo pawadan Ndarana Kula Sedewa niku wong lola, Ndarana Kula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit, Truk. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki piye? Aku ora wani kok. Wah, lah piye ya wis berarti aku rasa omongan. Ora rasa omongan ora, Pedro. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nakula Setiwa. Kondo pripun? Yen Nakula Setiwa ora bakal entuk kahanan negara Mandalaka. Mergo kudu nyawang karang kahanane dheweke dudu putrane Nalindra Mandalaka angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindra Mandalaka tegese ora entuk babagan negara Mandalaka. Mula kowe bali ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Saryapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki kowe bali ya. Oh nggih nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan. Kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndarana Kula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka batal wakile Sinuwun Prabu Saryapati. Yo. Yen Kula Sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petro iki pancen tak pikir-pikir ketok enak omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petro niku mengke matur kali Ndarana Kula Sedewa, Ndarana Kula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndarana Kula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndarana Kula Sedewa niku ora ndiyat njaluk minggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandalaka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petro wangsul nika mergo Petro wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandalaka niku sing kagungan sapa? Mandalaka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora?
Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ra ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Nandara Nakula Sedewa. Suwanteng ngersane Nandara Nakula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambat karo kakane malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentrenke atine Ndara kula." Jagat Dewa Bathara Paman, wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet ni. Ora usah melu, apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandum warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ki apa? Argumen niku napa? Mbuh. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubo-rubo gedang. Sing kene ambruk rono sampean ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampean ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nakula Sedewa niki sampean kudu iso nengahi ora mek sak penake dhewe. Nduraku kono omong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono omong piye? Anggere omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nakula Sedewa. Monggo aku wis kebacut sumpah. Monggo sampean ajeng nglintati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nakula Sedewa niku ya langkung apik, luwih becik.
Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawujajar Bumi Ratawu nggih. Yen to apa ing ature anakku Nagaradewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nagaradewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepajang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patih mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandura nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kaliyan Ndara Nagaradewa. Ya sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Den, apa? Niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir teng Gensak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah malah dijukuk dhewe to. Alah ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Anak mantu ing Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Rama ing Mandaraka nggih. Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra ing Ngastina Duryudana lan kula menika tasih dipun anggep putra mantu. Rampunganipun perkawis Kula Sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ing Ngastina. Menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan namung sapro dikanggo kalih. Wasisaning Bathara Wayaktur jagat. Radar. Lah kok tasih kumrangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negari Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tanpa dinamung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupaya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe jangkit dhateng kamontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karna kula maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Njejekno marang adeking Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika panakawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun panakawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur ngedhaton karna sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka purna gati ning pananggilan sanadasa kundur ngedhaton jelek angking damparan kula kinapit gamparan gading kadhiraken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ing sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Biar sing teko ora mung siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki?
Ora kaya biasane piye? Biasane iki mung siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarma. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya anggur? Ora. Kok anggur wae putra nata ngombe-ngombene anggur. Kok kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngias karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe mung gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Ma, ora waton ngomong kowe. Gom basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa, ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu wis kok ora gawe masalah. Kowe minggat wae kana. Malah ngegol-goli kowe iki. Kana minggat kana. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama aja teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kondo karo Nuklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Yo. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki merganing patimu. Pangga tak ayoni legane atimu. Dar dening aku. Seme tanganku ra ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku delok wayang kae. Mbok ndelok kowe barang kaya wayang kok to. Delok wayang. Kaya tangane ngene iki kono langsung glecak ngono. Iki mah aku ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah, ra tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadohan. Iya. Kan aku sing perang. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki gleleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke engko tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece, kowe ngece kowe. Dime HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Ya nganggo kon aku. Oh iya. Mbok kirimke aku. Nek kirimke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di after ya, Gong. Hah? Di after terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh ya, ya engko tak after-ke. Ya, ya. Nonton bae kowe. Heeh.
Oh. Mati jeneng aku. Oh. Wah. Iya. Wah, edan tandane. Mriki, Den. Mati ora iso. Mati, mboten napa-napa. Ora apa-apa. Mati we. Awas gong oke. Ora tekan tangane lemah. Waduh, mati aku. Mati sing aku. Krojok tumbak. Ora kelakon mati derajat topo barang. Ora. Iya. Ora. Iya. Ora keneng. Ayo. Ora Ayo, pokoke anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka ki ming-ming ngene iki sit ngono ya. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok mengo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tumpan nek ngono ya udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi wong suci panah tumbak ampu dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kuwi? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong neteng tuwa tes dadi banyu. Pinggir. Tak prakteke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, mandi.
Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadiya banyu. Gang Gecak. Petruk wong suci. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci. Tumbak ampuh ngenangi wong suci. Dadi tumbak rongsokan. Dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bar nyolong ndok bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbake kon ra lara ora. Iya, Modal ora ayo terus kene perang. ya yo ayo amuk Suramata, Suramata imbang yen padha. Petro inggih Ndara Dursasana ya. Nggih leleng kowe. Mundurke Kurawa pirang-pirang. Trondolo. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu kowe. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan jaluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya paku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur, wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Nggo, ayo. Waduh, aku kok malah matratap. Barang digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh, manut. Nggo, mangantem sik. Ngopo iki? Mangantem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan, mangantem sik ya. Kowe ra kendel tenan saiki, kendel wae. Oh. Mburi wae piye nyo, ayo. Nggon dodo wae nyo, ayo. Padhake ora. Nyah. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudar tenan wae. Nyo, wedi marep tak mungkur nyo. Lho. Nggon ngarep kok nyo. Ngono kendel ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyo ayo. Mburi wae piye ya. Kaya aku iki lho nyo. Iya, aku ya kaya kowe nyo. Ayo dak kendel kaya isin. Ayo arep ngapa ayo. Mburi wae piye nyo. Mburi ya mburi nyo. Pajake wah ya. Oh tuh. Bures ngono ya mudar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nyo. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya, guys. Wedian mumet ora? Mboten. Pet-petan mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya pecah tenan saiki. Mang pecah.
sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndotok. Dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki dikampake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok. Ora gelem gentenan ndombatin. Wah, Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang notone wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo, modar tenan iki. Yo, ngati-ati. Yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kowe. Ku jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora ngomong terus bres ngono. Nggih. Semelah. Oh, kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya mit nggih. Ya. Sopo kae kancamu sing mak ngono. Wah, kepruk watu ndase kowe. Nang bentarane mumet kok malah. Oh, cah ora dong ora. Pisan gas, yo. Has, Nah, iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing gletak sik, kuwi sing kalah. Ah nggih. Nyo, kula, oh iya ning. Lali aku. Wah rame ya, rada suda ning ngantem kekuatan wis. Wah. Yung aduh ora seru-seru, narik ora banter-banter dadung lemah e. Ngapura orang saking mempenge kok ya. Riki. Ya. Ora apa endi wonge. Wah iki. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa gas. Yo. Ngati-ati. Ayo, nggih kok sithik arang tak ditata-tata e. Ono aku tata-tata barang. Yo, siap. Kok entuk bendone ndi? Iki lho nyeleh bakul degane. Lho bakul degan ora. Modiar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ampuh kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Truk. Wis pindho kentenan aku. Matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh cah edian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa Rasata Kurawa sapa sing aduh yo. Tak takoni ne. Lho. Ora basa karo. Ora usah basa ning perang ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguna. Aja ming Kurawani. Ayo, amuk Suramarata, Jamarata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine on tekan kene, ajangi jembar. Aku aja minggat. Waduh. Ayo
Napa Gong? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe njrantal aku. Ayo Tru mlayu. Mulih nang negara Ngamarta nek ora mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petruk. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Ah wis pasrah wae. Melayu rono ketemu Prabu Duryudana, melayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa ki Bagong? Muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe Punakawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke, Gong, tak antil kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petruk. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Nadan kula kuwi watake Prabu Dicandala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petruk. Ora bali titanana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaraanku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh sinten Prabu mboten sinten Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal kelakone Prabu Duryudana wani nantang karo Natamadura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana. Kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Yai. Wonten dawuh, ora usah praktekan. Oh tak kira nek nyeluk aku Yai. Iki aku ngomongke kono kok. Yai, menapa paduka ngendika nantang kalian Karaka ing Mandura? Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong, kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono kuwi? Ketoke ngono kuwi, Gong. Weh, semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakokke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet.
Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuk banget di iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Ah. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah ediane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku-adikuna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura ki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh Prabu duka sababi menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan ya lho. Bang. Sampai jumpa. Kaose diober-ober kene kalau sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan sultane bawono Bagong ngedu karo Baladewa. Oh, Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangken piye? Mboten antos kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antos kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa. Nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedah dipun tamekaken. Nakula sedaya menika lari ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pampunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun Sugih Nalindra Banda Bandu. Sugih Banda panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Brana Picis. Sugih Bandu panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Bala sugih raja. Kenging menapa? Lah kok ngeling semi sanget panjenengan milik dhateng negari Manduraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun? Nakula Sediwanglipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Manduraka. Menapa mboten ngliling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndika kaya mekaten? Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mestine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petruk. Nun. Kok Prabu Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sedewa entuk negara Manduraka aja ming sethithik yen perlu sak putuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sedewa. Paman Pandu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Nalindra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire? Kok pancen setan. Iki mau ngapa ngepit golek Indomaret. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Nek keringat ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet nang cengel. Oh. Do kelet-kelet kali terus. Leni dili angel ya, Gong. Pedro, nun, aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa mene pepadang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi
nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah musti kaning bawana. Nggih. Baliya barengipun kabeh iki aja mbok kandhake Kula Sedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara Kula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok. Wis to, manut karo aku. Yen Kula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon, Petruk. Aku percaya karo adi-adiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara Kula Sedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi nika. Wong ngomong kok ya terus ora, wis kowe iki rasa gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora. Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali to. Nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati. Nun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja bocah cilik. Bali yo. Nun nggih. Langsung jujung Amarta wae terus. Ah iya, ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane nek Kula Sedewa mergo kowe matur karo Pepundhen Pandhawa. Kaya omong aku ngono terus Kula Sedewa tak senenane. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng Sinuwun. Yo, Panakawan Petruk. Pareng nggih Sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati. Panakawan Baya Darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu Panakawan mligine Petruk mbok menawa ana bab ingkang bakal siraturake marang panjenengan ingsun. Piye, Gong? Wis gawe sasakokan penting sing langsung matur wae apa perlune. Nyuwun pangapunten nek wonten patatur kula diagung pangaksami sinuwun. Iya Panakawan. Estunipun kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Namung kula wonten perlu kaliyan Sinuwun utawi Ndara Kula Sedewa. Lire kepiye dene sira matur kaya mengkono? Gacarios kula dipun utus Ndara Kula Sedewa sowan dhateng negari Mandaraka. Namung badhe nyanjihaken Ndara Kula Sedewa nalika semanten cariyos kaliyan Petruk menawi Sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sepata duk nalika sedanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim seda kunduran nglairaken ingkang rayi kekalih. Bayi dipun gendhong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lula sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sapirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anake adiku Madrim. Ngaten menika nalika semanten Ndara Kula Sedewa mireng menawi para putra mantu tinimbalan wonten negari Mandaraka tumunten utusan kaliyan kula supados nanjihaken babagan warisan negari Mandaraka badhe dipun paringaken Sinuwun Prabu Salya dhateng keng rayi kekalih Ndara Kula Sedewa Sinuwun. Pramara remang swamya ngambrang kadi karnaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja leng-leng lalu mangulati wah Sedewa Nekula iki lho wonten dawuh Kamas iki lho wonten dawuh Kamas parepatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati maju Nekula apa Sedewa maju rada caket dene panglenging yo mangu kong
ora ngira babar pisan yen kowe mirang-mirangke karo derajate wong gerak. Petruk cetha matur, bareng kakangku ya mireng aku krungu, Janaka ya mesti krungu. Malah kadangmu Ndrawati ya krungu, Kresna kakangku ora bakal katalumpen. Dewa epeh temen gedhoamu. Wah, ora nyono babar pisan. Kowe cilik tak leliting, kowe kuncung tak mbong nganti gelung, saka jabang nganti celaprang. Apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake? Apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake? Teko kowe dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka. Sing jeneng Prabu Salya kuwi wis keladuk yuswa, wis sepuh. Upama dheweke ngucap to nalika kowe isih bayi, mbok menawa kasurung nggonmu nggone ndara duwe rasa welas asih, wekasan nggone ngupata ngene sumpah ora kapitung nganggo nalar sing ganep. Kena ngapa dadak nanjike? Kena ngapa dadak nakokake? Wah, padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa, wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe. Sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Aja nganti kowe kasangsaya, aja nganti kowe kekurangan. Ning tenemune uripmu isih kekurangan. Kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka. Aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu. Ora minggat tak gecek ndasmu nang kene. Ndara Werkudara niku mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan ngunek-unekke Kang Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kula tututane. Jan. Dara, apa? kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kogelan atine Sedewa, mutung atine adimu lanang, wekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nyelekutis. Nembung mrono-mrono njaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi. Ora usah dadak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kowe wis ora kena dielekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dielekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limpat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasaning Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Lho kuwi senengane kaya ngono Arjuna. Punten dawuh. Diawat-awati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Yo. Oh
Diwangkara kinggen ler manguswa kang layon denya ilangang memanise wadananira layu kumeko cemrah nyomaratani kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo petung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura sesuk meneh nek diweling daramu ki ora srogal ora sak penake dhewe kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon wong kok kulino sembrono Gong kok aku ya kok padahal sing ojo-ojoki kowe lho. Aku kan mung ojo-ojoki. Aku kan ra ngopo-ngopo. Piye nek dahanan kaya ngene iki? Ya ora sakno, rasana. Mau diutus daramu Sedewa ndara nekula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lemu matur nang negara. Ngamarta. Kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta ki Lenggandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakangne kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang endi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora wis tak elekke ta, Tru? Ora sembrono namo. Ha kowe ngeyel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, merga kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, terusna. Wah, nggih ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge, Pak? Embuh. Arep tok arani werna. Mesake Ndara Sedewa, ya mir. Heeh. Ngomong bapake nganti sirah dienggo sikil dienggo sirah. Meng merga Ndara ki, wah, kowe ki kebangetan. Terusna, Gong, ora apa-apa. Wong ki ngunduh woing pakarti sapa nandur bakale ngunduh tak tebaske. Oh demit ya. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Sengara ngunduh. Den sabar. Ora ana dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun mahapunten nggih Den. Petruk ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan saka kowe, nggih. Apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa entuk aja kok mung sakpra 32 kamukten negara Mandaraka. Wutuh tak wenehke Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa, Petruk? Kudu nganggo seksi ingkang Rama Sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madrim. Napa mboten angel digayuh niku, Ndara? Oh. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad. Mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso kelakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang Aurbane Gewang Mahanasa, Ndara. Gunjang sing langit kelap-lapaton lirken saking risang mawe gandrung. Nuwun sewu menika teka wonten piyai sepuh ingkang nyandang cara kabrahmanan panjenengan sinten? Raden, kula menika sanes Brahmana.
Namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat, nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika Wragil Pandhawa. Inggih krana sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah kula ugi mboten kasembadan nyadong kamukten saking tiyang sepuh kula Nalendring Mandaraka. Mongko Nalendring Mandaraka tiyang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prastya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Mas Nakula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi, dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim ing sampun boten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten den? Kakang Semarityana Demang ingkang wis keladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Maring gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar Awas ngono iki. Sing pundi? Sing nika, sing kae, sing tuwa kae. Kurang ajar to Bagong. Barang sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sakmenika ngaten, kula menika nglampahi tapa ngrami. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Syarat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalendra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun boten wonten, ibu kula sampun boten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai. Patobat kula remen. Pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem, ampun moh, gelem lho. Gelem Ndara. Aku gelem nggih. Mang Purun. Lho, dasarmu apa? Kula ora arep ngomong akeh-akeh, pokoke nek sampean manut Semar, manut, mang gelem. Semar iki nggo utek. Gong, kowe karo bapak kok. Lah iki meng Demang. Gek Sinundara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki wae moh. Ra sudi aku. Kejaba aku kon ngepek iki. Tak cocok gundulmu mudar kowe. Sik lumayan Sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu Salya, seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikaning teng Ayawara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut. Yo. Jane Petruk kuwi badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa ya, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang Purun. Kowe iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Lah iya kok. Kotor banget. Kowe guys dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho.
Tenane. Diomongi luput aku blen wetengku. Wo mula. Sapa Tur? Truk. Sapa Tur? Kowe yang ngerti. Ngerti. Ning ora entuk diwedharke sapa-sapa karo bapak. Kupingku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andane kok cangkem. Aku mirip kuping to, Gong. Nduk nanggepmu ra iku kuping kabeh ngono ya. Ya ora. Tenane, wedo omongi kok. Oh. Berarti kayak iki. Kowe omong apa? Aku yang ngono kuwi lho omong. Urung jelas to? Idi. Gayamu. Kowe dikandani kok idi ora. Asli andana ya. Padharjo sak praptamu kulo. Pinayungan ing Suka Basuki wa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Ya. Tak tampa gawe gedhining atiku ora liwat pangestu ning wong tuamu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe gayana ning ngasantosan. Lah iki sapa? Ana wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat. Inggih. Wingking saking Kademangan Pandan Surat. Demang Sukma Nglenggana kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggana. Demang Sukma Nglenggana karo Nyai Demang Sukma Nglenggana kasinggihan mekaten wa. Lah sabanjure apa sebabe tok aturake marang mrene negara ing Mandaraka. Menika badhe dados seksi anggen paduka Kanjeng Prabu Lumantraka Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi. Inggih menika tiyang sepuh kula. Aja ngawu gawar ngawur. Dudu kuwi sing tak karepake. Ning cetha ucape Duryudana kowe bakal nampa ora mung saperangan negara Mandaraka ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula yen kowe iso ngaturake seksi ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancat Paman Prabu Pandu kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka yen ora iso ora bakal nampa kamu te negara ing Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana. Aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa. Mangke riyen to, mangke riyen sabar. Sabar. Sampun ngantos lajeng dosa kados mekaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak. Monggo Adi Sabadi Mestani. Do padha ngarani adiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklakan. Dewa sing dijaluk anakku mantu Ngastina kuwi dudu kok wong tuamu angkat nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana Sedewa. Deston temen ing atasipun Alendra ing Mandaraka Sinuwun Prabu saya teka mboten saged ningali kanthi paningal batit. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu. Adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Ingkang mestine Sedewa ora iso nindakake lakon iki. Lah kok kowe weruh, kowe krungu sambate anakmu
Madrim. Madrim. Kula titip anak kula. Kula titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika Kakang Mas Narasoma. Koko Prabu Salyapati. Prabu. Madrim. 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 Oh, Dewa. Dewa. Pedhot ati Gusti. Saumurmu ora weruh karo mbokmu. Mula pesambatmu dimirengke karo wong tuamu. Pesambatmu dimirengke karo wong tuamu. Anak Prabu Mandura, kula trinekseni menjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka. Upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula nek kula sedewa wetah mboten kaprail-prail nggih.